Allahu Akbar. Bar salat lho dielekke. Kang, ndak mau kowe iki sadurunge salat tok ngentut iki piye? Batal wudumu. Lho, aku wuduku 10, ngentut pisan jek 9, Mas. Lah ngeten niki mungkin nek mboten ngaji niki berbahaya, ngono lho. Berbahaya. Enten melih wong-wong sing gladrah-gladrah jenenge jare gak bermadhab niku jare. Jare niku anu, nginguasu. Nginguasu. Loh Pak, kenapa Bapak itu memelihara anjing di rumah? Loh, saya memelihara anjing itu ada hadis. Barang siapa yang rumahnya ada anjingnya, maka malaikat tidak masuk. Maka saya melihara anjing supaya malaikat Israel tidak masuk rumah saya tidak akan mati-mati. Masya Allah. Akhirnya walah Pak, nak jenenge Israel iki ora sah kowe asumu le bakal dicabut malaikat Israel. Maksudnya niku malaikat rahmat. Mula niku dugi teng kura teng kiai para ulama gitu. Dugi teng ulama digelar-gelar. Insyaallah Pak nggih. Nah, insyaallah Bu nggih ngaji Bu nggih. Nah. Moga sedherek Allah Subhanahu wa taala. Akhire niki nek awake dhewe niki mengkene ngaji, akhire dadi wong sing aji. Nun sewu. Perkara donya mawon bapak-bapak ibu-ibu. Wong sing pinter karo wong sing gak pinter, kinten-kinten mulya pundi Pak Bu? Pak dokter kalih pemotong karet mulya pundi Bu? Pemotong karet berarti penilaiannya salah besar gitu loh. Urusan donya mawon iki lho, wong sing pinter urusan donya kalih sing bunter dimulyake kok. Gitu. Nak dugi Pak dokter niku Masya Allah teng pejamuan monggo Pak teng ajeng teng sofa teng hambal sing handel jare gitu. Tapi nek sing pemotong karet, tukang tekmen niku lho teng ngene kula, ketek jamen niku lho, ketek damen, tekmen gitu. Pabrik tekmen jare ngono. Niku wis kono gelaro layar dhewe nang kono. Layar bar mepe gabal digelar ngono. Masya Allah. Niku nembe urusan donya. Napa meneh urusan agama niki Masya Allah. Enten teng Jawa Barat niku suwijine ulama. Jenenge Buya Demiyati. Al-Banteni niku hafid Al-Quran bapak-bapak ibu-ibu. Amalane setiap dinten ngatamke Al-Quran. Niku pondok pesantrene ra gelem niki tembok-tembok ngeten mboten purun. Kabeh serba pring kabeh. Ra gelem nggawa listrik mboten purun, Mak. Ngangge tintir. Saking zuhute niki, Biadimiyati niki. Niku piyambake pas badhe sedo niku ngendika. Aku kawit cilik diajari ngaji, tapi kawit saiki teko saiki sithik ilmu sing tak tampa. Masya Allah, saking tawaduke. Tapi aku ora tau diajari golek duit teko grojokanan aku. Masya Allah. Maksudnya napa? Jenengan niku ampun khawatir lah kok anakku ngaji supaya nak gedhe mangan apa? Ya mangan sego, gitu. Purun anak sampean mangan boto. Nggih, purun. Boten. Renek ceritane Kiai Melarat renek. Mang jenengan golek ana sak pulau Jawa. Jenengan kenal Gus Dur, Pak. Gus Dur kenal almarhum. Melarat napa sugih niku? Sugih, nggih to? Sugih. Jenengan Kiai Fakih Langitan kenal. Melarat napa sugih? Sugih, nggih to? Kiai-kiai renek sing melarat. Sing melarat ki awake dhewe ngene iki lho sing melarat gitu. Gali lubang tutup lubang terus ngono kan salat ya wangel setengah mau mati kadang-kadang gitu lho. Salat Mas, salat. Iku nak salat udan piye karet engko ora tata suka engko piye ngono. Lah niki dhewe diceritake putrane raja ngaji lho. Putrane pemotong karet kon ngaji wangel ora ndubilahi piye, arep dadi apa gitu. Niki dhewe Allah taala. Mula niki nek awake dhewe niki ndadekke anake awake dhewe niki dikaderisasi agama, awake dhewe mboten badhe rugi, Pak. Mboten badhe rugi.